Broto Ibu Dati Roko Kademangan Margo Mulyo Kecamatan Margo Mulyo Bojonegoro. Jangkep dalu kalanggan keparang wasang ngabdian wonten Sinenggoyong SJ Electric Gensi Pro Audio live streaming dalam Yudis Begatang kula ora aku kompetisiane ngene. Jangkep dalu kalanggan para wasang ngabdian hangan di catur Jawati catur Hanggo samangis tunggal bokos sabili keparang jumeneng kawiwitan ingkang sekanan punya keparang jumeneng Big Boss ingkang putri dalam kedong perahu Mugeraya Do Ayu titis 2 suara. Kasambung ongkoloro keparang jumeneng dalam Kerambi Ngawi bagian Kilen Kidul Do Ayu Ega Widya Dewa-dewa Nega suara Luangko anting ngarulo Lambat bule Lambat reso Datang kendak saking coba Tari wangi Tapat henti Lahirin tresno kang suci Kang sunyata Yeto aku Liramu ise nyawiti Kasambung ingkang ketiga Nglerek Ngawi Timur Karang Jati Ngaler pun keparang jumeneng Bayu Anita Conan. Jangkep ingkang pungkasan keparang jumeneng dalem lerek milen malih Jogo Rogo keparang jumeneng Bayu Berlinda asik rehe walaupun minangka Master of Ceremony Valen Bastian saking bro saking bro tamu hamil sari kebiar ku sakonco sanggar ku kilo laras genah ganas Bismillahirrahmanirrahim. Salam mabuh all artis 2 kilo leras.